wilujeng dalu wilujeng rawuh kagem sedaya para tamu undangan. Sesarengan campur sari Sonia. Aku kan setya satu kompak konco seneng aku lek kaya ngene iki luar biasa sing jenenge grup iki kaya ngene yang ngene iki gayeng kudu solid ya iki bayarane padha kabeh solid solid kepanjangannya apa Mas solid Sonia lit ayo ngono ya iki temuan anyar lho ora meneng wong iso lho iki ilmune buku jasa ras ya heeh Sonia lit apa Ron? Hai jahe mening kok ya. Berarti litnya ndak ada. Ndak ada ya wis pikirane rena-rena kaya. Rena-rena. Alah paling ya panjake tok sing rena-rena. Ya. Kok ya sing delok akeh lho, Nduk. Aduh. Tinggal nyawang mburi ya wis bek ya Kang Mas. Iki Pak Mudin Sepatan. Pak Mudin wilujeng dalu Bapak. Iki ya kanca. Lah aku dhisik sekolah Mudin karo iki bareng lho. Kanca apa? Iki kanca sekolah Mudin karo aku. Cuma aku ora lulus, dhek lulus panjenenganipun. Ora lulus. Mergo nyapa ngono iki? Makame akeh. Anjir, bacotke nggih Kang Mas. Mangga. Melapat tepi Mogianto berkaing witi ngomong tansah setya satu wet nganti saiki
Ngertasane kuwi penuh dengan surprise. Penuh dengan kejutan. Kejutan. Penuh dengan plot twist. Berarti saya kereng ya Mas. Saya semangat. Wis aku ming karo duwer wis tenan wae ya. Tenan. Iki ngene. Berarti ngene iki ya pon wis panas ya. Wis. Wis. Nyawang sliramu loro ya. Aduh. Ayo. Ayo Dek. Handika pangayomanku lair batinku wis nyata mangsa Iki selain Yoga Campursari iki bekas supporter bola. Ngene. Ya. Aku ngulik wedi Mas. Ora usah wedi wis jinak. Bar iki apa neh ya? Wis jinak iki. Wis jinak ora nyakot. Ki mang apa sepote? Ihir. Oh. Nggih. Peh aku ngene ya seneng malian Mas. Lek yogane koyo ngene iki. Heeh, ya bagus-bagus. Bagus-bagus sik Joko kabeh. Joko paloron-loron iki ya. Joko tenan kok ya. Harimau. Iki selain supporter bola, harimau. Iki aneka satwa, Nduk. Itu depannya itu ada lagunya loh. Piye lagune? Sini tak juga sini. Aku katut-katut iki. Gerakannya gini ya, Mas. Piye? Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Sampai bawah. Hawi mau. Sampai. Iki anyar nek kok ya. Lah yang janji sempat ya sahawi. Yoga milenial. Iki setahu iki harimau apa hawimau? Harimau. Aduh. Ya kreatif ora umum lho kanca-kanca Yoga Sonia iki. Lemes aku. Heeh. Wis lemes. Sumpah. Aku ya lemes kok ya. Lemes ayo lek no. Ya, nanti kok ya. Ya ngombe. Heeh. Harimaune wis bar. Wis bar. Aku tak lunggune ya. Ayo. Aduh. Hari apa Mas? Sampai lali aku. Mogyanto gragaing witi tansah
Wong ya arepe entek ya sedak didawakne.